Lah aku biyen kaya kowe ngono terus klera-kleru ae semedi akhire kendhat ning wit iki. Wonten tiyang niku duwite kari 800.000. Wah, iki kudu menang saiki iki. Bola bali kok meleset terus. Kudu menang. Tekok wong piye ben menang. Datang tiyang, "Kang, aku tak tuku lotre piye carane menang?" Ngene tak kandhani ya. Kowe roh ora dalan nyar sing njaba kutha kae. Outering. Yo yo, aku nane pucuk, kene kretek, kretek nyar. Roh, nggih, yo yo yo. Lah, ning kono pinggire kretek kene kali, eneng wit doyong ning kali. Lah ning kono kowe semedi ora metu danyange. Lah nek danyange metu tekono nono mre. Nurut piambake ngriko. Semedi medal danyange. Ya lho apa le? Kula nyuwun anu mbah, nyuwun diparingi nomor ingkang mimpang tumbas lotre. Oh, nomor 36. Wangsul tumbas doyo yatrane 800.000 tumbasake nomor 36 medali swidak telu. Wale. Lapun wangsul mulih teng wit ngrungi sore wit ngandhape wit niku semedi mulih medal bae niku. Danyange niku. Lapo kowe rene neh? Niki Mbah sampean niku ngapusi kula. Kula niki tumbas sedaya 36 jebule sing medal swidak 3. Oh, nek ngono tuku neh swidak 6. Aku diwalik tetep wae swidak 6. Lah ya trone pun telas e Mbak nyilih. Lagi ngampil, nggih ngampil. Akhire oleh neh 1.700.000. Tumbas swidak 6 telas doyo ditumbas medal-medal 99 wale jebule diwalian dimulai ngriko ngisore wit wis medi medal danyangin lho lapo le kowe rene neh mbah pripun dawe swidak 6 sing medal 99 lo ngene ya tak kandani kowe roh apa sebabnya aku kok ning kene saiki. Jadi nopo Mbah? Lah aku biyen kaya kowe ngono terus klera-kleru ae semedi akhire kendhat ning wit iki. Ati mulane aja seneng tuku lotre kok, pucuk-pucuke kendhat.